Nggih, sugeng dalu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pak Seno. Halo. Nggih. Dobleng ya. Aja bleng to, Pak. Titik ngalamun ki aku ki mikir apa bur ler-leran. Ya ora apa-apa, Mak. Mboten saged sare napa wau enjang. Aku ndek penyakit elek esa. Pripun? Wah anggere muni bar mayang ngono mapan jam 5 wis setengah 7 wis tangi. Mongko wis ora iso turu meneh. Direm-remke matane ya wis ora iso. Mboten saged. Iso turu meneh jam 4 sore engko jam tengah 6 wis toto-toto dadi aku sedina iki saiki paling mingpol turu 2 jam setengah 3 jam. Wong kurang sangit niku. Kurang sangit. Kirang sangit. Kurang sanget. Kok ora sangit. Nek sangit ki digarang ki mambu wae sangit. Iya, nek sanget ki banget. Nggih. Berarti Pak Seno kudu konsultasi kalih kula. Konsultasi apa? Salah satune insomnia kuwi mergo pikiran stres. Jadi kuwi kudu dikonsultasikan karo psikologi ngono lho. Kuwi dikonsultasikan mengko ben iso sare. Ya anggap aku wong stres ya. Ora, kuwi permasalahan Joan. Oh. Duwe masalah ngomah ngono, mbok menawa karo bojone ana masalah, apa karo anake ana masalah, ngono kuwi, Pak. Anakku sih cilik-cilik kok ana masalah. Ora Bojoku ora tau ana masalah. Mboten nonton. Sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Iya. Ayo masalah apa? Mbuh aku ki jenis ngene iki ana. Ki mbok menawa umur. Oh iya, saya tua kuwi angel turu. Lah terus gregetan tak nggo lunga mancing. Mancing iki wae angel dipancing marai mangkel. Wis pokoke stres pokoke. Iya wis pokoke ora tau kebeneran ya, wis tak lakoni dhewe. Ya nembang lah. Nggih, napa mau pemundutan bodang kuning nggih? Bodang kuning. Nggih, siap. Apa ya golek nggon sing kira-kira adem, sing kira-kira anyep dienggo sare, Mak. Sorean gawean ora. Malah masuk angin. Iya. Awong AC kowe tak sogok kok malah saking ademe. Iya. Takon rada panas kok ora gelem sogok, rusak. Ya wis ra apa-apa. Yo, alon-alon sa. Nggih. Nadyan wujuh temong peksi si podang kuning ipo bunga henga bisa dadi tombo esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang
Suarane apik. Saya wis tambah apik Mbak Lisa nek nyuwarana. Iya.